elian ayo wis rasah kok pacet kene padha seneng-seneng. Kalau bapak wis kledang-kledang kok malah ketok arek sowan onong pertapan Wukir Kurto Runggu. Mula Kang Soko ayo padha nderek kiti teke Pak, entene iki aku Pak. Ledang-ledang tindake ponokan satur nenggih Kilurah Semar mung wing ayun kadherekan peputra tetiga Kilurah Nalagareng Bagong Sumawana Kanthong Bolong tanjone kasmono kendel wonten ing Granggung Prapatan nggo sangapake tindake Raden Lesmana ugi Raden Haroto ing Kosmono keparing lenggah wonten ing pertapan Wukir Kuto Runggu repepeh kang moro sibo Bye.
sambrengeng ka ati karunaning kaswase arisang kundawastratmo ojo e nuwun tumangki tumangki sedaya para kadang brahmana ing sampun sami rawuh wonten ing padhepokan Kito Runggu ketingal paduka Yai Panembahan Wasista ingkang kepareng marak mungguing ayun ngaturaken kasegan pambagya punakrami Yai Panembahan. Oh inggih para panembahan sanget dingah manah kula katimbalan marak wonten ngreso paduka Raka Panembahan Yogeswara mboten-mboten sambi kula namung sumi papekti kula kunjuk sandhap wonten dalem Raka Panembahan kula tampi mugi miwah ana bolaksana lenggah ingkang prayogi sampun mboten kirang setunggal menapa lan sedaya para kadang brahmana ingkang sami rawuh namung sedaya katuri pinar ingkang langkung prayogi. Oh inggih ngestaken dawuh Raka Panembahan inggih Sang Adi Panembahan nadan abdi dalem kula pun diktyo raja swala ngaturaken pangabekti ya ingsun tampa ingkang waya kula ngaturaken sungguhing pangabekti kula kunjuk Sang Adi Panembahan Raden Mas Argawaya ndak tampa ora liwat lungguh inging prayoga wasing gati mila jeng para kadang brahmana kula aturi rawuh kula ngaturaken geng panuwun awit sedahan kula sampun katampi saha lajeng sampun minangkani menapa ingkang dados pamundhut kula ing pengajap mila monggo sareng-sareng para brahmana ngaturaken puji santi dhateng pangasipun Gusti ingkang hakar jagat awit ningali swasana wekdal menika ingkang ketingal yen jagat menawi sak awit saking padhamelanipun titah ingkang menika sareng-sareng amangun negari awit sampun ngantos mangke negari menika dipun tilaraken dhateng putra wayah risak. Oh inggih ngaturaken ing penuwun awit saking kepanipun Raka Panembahan badhe damel raharjaning praja yuwayaning jagat royo ingkang menika najan to ingkang abdi kula gindherek matur Sang Adi Panembahan Raden Mas Argawa wonten pemanggih kados pundi ningali risak ing kawontenan satemau ginjal ari dhateng risakipun para muda tumaruna awit wekdal samangke para muda tumaruna sampun samya kelangan paugeran nilar dhateng tatanane agami saha nilar dhateng tatanipun agak negari Sang Adi Panembahan ingkang mangkono nggir mboten kenging lajeng para putra menika dipun lepataken awit para putra-putra menika nilar dhateng paugeraning bebener mboten uwal amargi para sepuh-sepuhipun menika ugi ngantos kalimput boten paring seserepan boten paring piwulang dateng para muda tumaruna ingkang menika monggo sareng-sareng para muda tumaruna lajeng dipun kempalaken dipun paring sesulih paring seserepan murih yuwaning jagat raya inggih Sang Adi Panembahan najan to ingkang abdi kula gindherek matur raja swala arep matur apa ih najan leres ingkang sedaya sampun diputuraken parandene kula nyuwun monggo kempaling para brahmana ugi najan kula minangka ratuning kajiman diktya raja swala ugi badhe nderek sayuk sabiyantu mboten nama paduka para brahmana menika mujo dhateng para jim lelembat namung kula ugi sama dene titahing Gusti ingkang sami-sami gesang wonten alam bebrayan
ingkang menika najan to kados menapa kewala sampun wonten dhaipun Sang Adipanamban kula nderek kadhatri sang kapirangu rineng kul kinempet kempet dosa ngretnaning bawana. Yoki tukang walangati, yoki tukang ngenasing tias, yoki tukang kutu kering. Oh, tandia tukang mangkono harip kang purunya bowo nenggih swani Raden Barata repepeh repepeh pindo soto wono amemeti. Kang kinarya wangsit medharne ilmu kang nyata. Pindha kumbang nesep matu sarining tawang. Boten badhe pangling pandulu kula Raden Barata ingkang minggah wonten ing pertapan Kutorunggu. Nuwun inggih kasinggihan sabdanipun Sang Adipanembahan. Ketingalian kita-kita mengku gati wonten kersa kados pundi Raden? Awit saking keparipun para kawula ing Ayudya. Mila jeng kula marak sowan ngupadi pepundhen kula Kang Mas Argawa. Ingkang kita dumunung wonten ing pertapan Wukir Kutorunggu Sang Adipanembahan. Oh inggih, lha yen ngaten kepareng monggo kula aturi wawan rembak kalian ingkang raka. Argawa, kula wonten pangandika ngadhawuh Sang Adipanembahan. Galu ana kadhangira mudha ingkang bakal sak rembuk kelawan jeneng para nun inggih. Yayi, Yayi Barata. Gene ya siadi usulawan pun kakang. Kepi pawartane kabeh para kadang ana Ngayudya Pala Kang Mas Argawa namung awrat ngemban dhaipun para kadang para nayaka saha dhaipun Kanjeng Rama bilih wekdal menika Kang Mas Argawa katuran kundur wonten ing Ngayudya badhe kajumi kenal indra wonten Ngayudya ngayomi dhateng nayaka praja ing Ngayudya Pala Kang Mas. Yayi kadangipun kakang wetu iki pun kakang durung bisa minangkani kalamun mangkono yen to keparingipun siadi kesusu kundur enggal kundur luwih dhisik matur marang Kanjeng Rama wektu iki pun kakang durung kersa kundur ana Ayudya Pala yen kepareng mekaten kula namung badhe nenggo benjang menapa kunduripun Kang Mas Regowo sarimbit kalian ingkang Rayi Barata Kang Mas tandya teko mangkono kocap kaget Kang Marasiba datengipun Raden Anoman repepeh-repepeh kula ingkang sawadhang dipanembahan. Padha waranten becik
besok aman demo ya saronto wenging turati. Oh, dinempes paniko awa Pandhawa. Ora bakal pangling iki Anoman. Ih, sangat dipanembahan. Sowanmu sumengko pengawak bojro. Teko ana ngarsaning sun ana parigawe apa Anoman? Ih. Keparingipun sangat dipanembang dhateng jalat kula. Walih-walih menapa sowanipun ing ngabdi pun Anoman sangat dipanembahan. Ningali kawontenanipun pepundhen kula paman Sugriwa. Ingkang duk inguni bonte itu kalian paman Subali satemah Jawah wonten pangjampit ingkang abdi kula mboten saged paring senjata pitulung ingkang menika wanter dhaipun paman Sugriwa kepareng kula swantun so dalem sangat dipanembahan nyuwun senjata pitulung sangat dipanembahan mekaten aturipun ingkang abdi Anoman lepat nyuwun ageng samudra pangaksami. Anoman kula wonten dawuh gini kok nganti antane pepundhen musuh Griwa lan Subali iki mau padha kekerengan. Ih kawula mboten mangertos perkawisipun sangat dipanembahan tundhanipun pepundhen kula Kanjeng Paman Sugriwa dipun sotaken Jawah wonten ing Asem Dampit ingkang menika pungun-pungun dasipun Paman Sugriwa. Yen kaya mangkono ora jeneng ingsun ingkang awis senjata pitulung amung ingsun dawuh. Regawa kula wonten pangendika ngadawuh sangat dipanemban. Kaya wanter tekane Anoman njaluk pitulungan supaya ngluwari si Sugriwa anggone semangsang ana ing Asem Dampit. Ingkang mangkono wajib mongro sira enggal tulungana ngerti ya nggir lamun to si Sugriwa kuwi duwe wanudya wadyabala akeh cacahe wadyabala kethek mbok menawa besok kena kanggo mbiyantu regawa nggone uwal saka penandhang. Ih ngestuaken dawuh menapa kang dados dhaipun sangat dipanembahan. Ingkang mengkono Argawa amarga Sugriwa lan Subali kuma padha kekerengan nganti Sugriwa disetake tiba nang Asem Dampit. Gini kaya titi mangsane yen to Subali ku mau uga luput gedhi amarga si Subali kuma wani jejering pandhita nerak seka wewenganing bek pandhita kuma wani medharake aji Pancasona marang titah ingkang kedunungan watak ambek angkara murka Budi Candolo. Ingkang mengkono aja tida-tida lemu paring biantu lawan Sugriwa. Uga aja tida-tida nggonmu bakal gawe srana menyang balining Subali mang marang asal mulaniru. Mekaten dipun sangat dipanembah nyuwun pamit. Ayo Anoman tak dherekake laku jantra mono ngendi papan dunungi betaramu Sugriwa. Oh,
Janganiro kabisanan oh Raden Raden mugi kepareng patuko paring senjata pitulung dhateng kula Raden apa kowe kengaran Jaya Sugriwa ih kula pun Jaya Sugriwa Raden kene nganti sumlempit ana asem dampit kula mboten ngertos dodhok selipun muntap-muntahipun kadang kula Kangkang Subali kula dipun sotaken wonten ing asem dampit mila Raden bilih panjenengan menika kepareng saged paring senjata pitulung kula mboten ujar mboten kawul kula semedya badhe swita dhateng paduka Raden Argawa Gerpater wetan kulon papan pernai Sugriwa kula wonten dawuh aku ya mung sadherma awis senjata pitulung mung kowe uga aja lali nenuwuna marang pangawasane Gusti Ngakar jagat muga uwal saka penandhang oh inggih wis ngati-ati enggal tak lepasane pusaka enggal uwal saka penandhangmu Sugriwa jimat mercapada Raden badya kados menapa wis senjata pitulung panjenenganipun Raden Regawa satemah kula uwal saking penandhang kula tetep badhe netepi janji kula kula badhe swita dhateng paduka Raden Regawa saha sedaya nayaka praja kula badhe kula biyantaken dhateng paduka Raden Regawa iya banget panariman ingsun dene jeneng sira wis persapa bakal mbiyantu lawan panjenengan ingsun
Jurgen yo nganti kekerengan karo kadangmu Werdo. Ih, kula mboten mangertos dodhok selipun, kula kaprawasa Raden. Mila ingkang menika kula nyuwun senjata pituluk sageta. Kula males wirang kalian Kakang Subali. Yen kaya mangkono, ora bakal sangga runggi aku bakal awes senjata pitulung karo jeneng para Sugriwa ana ngendi kadang Werdo Subali. Mengko enggak, kowe tak tulungi. Iki matur sembah nuwun. Yen perlu tantangan meneh Kakang Subali. Sawung mlayu lho. Kakang Subali kedrawasan. Gini Kakang Sugriwa malah saiki wis kumawani manjing ana payudan. Sesumbar kelawan Kakang Subali yen pancen wani aja tinggal glanggang colong playu. Babu, babu iki Kak. Gini Yai Sugriwa bisa wani temajati dadi mamulya. Ingkang duk nalika semono tak sotake tiba nang bruh dangkan parani. Nyatane malah sesumbar petuk aku nantang-nanting aja kowe sing maju Dasamuka gurumu Subali tak jwing-jwing ku anten tutuk karepe dhewe ya Sugriwa. Bakal kedurusan karepku saiki. Padha Raden kapecahana kewala kula nderek Sugriwa kula gini kok malah pasar pati thank you.
palukon lakuning lakas lukito linuting gitung. Regowo ojo tido-tido nggonmu bakal paring senjata pitulung marang si Sugriwa enggal lepasno pusaka pamunaing satru sekti ya si Guwa Wijaya mapan loyah nayuh yen to si Bali kudu Bali malang asal mulaniro amarga si Subali uga wis kleru tumindake nalisir saka gegebenganing pandito kumawani mejang aji Pancasona marang si Dasamuka ingkang yektine ingkang kedunungan watak ambek angkara murga wis ulun dhisik laku nggir. Kini sapa kowe wani melu canduk laung perkara iki? Subali ora teges aku melu canduk laung perkaramu. Nanging aku minangka utusaning Ratu Adil ingkang tinanggenah ambrasta watak ambek angkara murka budi candolo. Iki Rama Wijaya putra saka Ayodyapala. Wah. Gene kuwi ngaku anak ratu satriya, nanging gedhegmu elek. Gelah-geleng jagat panuk semaning jajalanan. Wis mbuh ora idep, mangsa borong leh bakal kowe ngarani. Watone aku bakal mbrasta watak angkara murka budi candhala. Ingkang mangkono mula kang saka iku ulun coba kanthi permanakna kanthi weringine tramu. Ulun sapa? Waduh pepundhian kula. Nyono-nyono bile paduka asalira Bathara pikulun sepinten aging lepat kula nyunageng samudra pangaksama pikulun. Subali kula wonten dawuh kene jeneng sirah permana lawan ulun
pasrah pati urip. Kowe njaluk pangapura. Yektine ulun ora bisa oleh pangapura kabeh kabeh iku mau ana ing pangaosane Gusti ing akar jagat. Inggih pikulun, kula kang sampun lampah teksiyo. Kula sampun lampah tindak ambek angkara murka pikulun. Kados pundi mung kula menika uwal saking penandang sampun ngantos kula menika nampi pitusan ageng pikulun. Ingkang bisa nguwali dosamu kabeh iku mung labuhan becik duk nalika jeneng kita ana ing ngalam padang. Lamun kita demen tetulung marang sepadha-padha iku uga bakal entuk pitulungan saka ngersaning Gusti ingkang ngakaro jagat. Lajeng wonten ngendikanipun para pinter sapatipun nabi dos pundi pikulun klebu sapate nabi. Ulun jeneng kita kabeh nabi ku go dadi pangosane Gusti ing akar jagat ora bisa tulung tinulung. Jer mung kabeh ku labuhan tu ana ing alam padhang. Mula kang saka iki ulun wing bisa aweh pamuji donga marang ngersaning Gusti ing akar jagat. Murih uwal saka panandhang. Aja nganti jeneng sira kasar cumplung ana genine yumani. Mula kang saka iki ngakno bebarengan. Ulun uga bakal paring pandonga pamuji donga lan kowe uga ndedonga marang pangawasaning jagat raya iki murih jeneng sira enggal bisa antuk pangapura saka pangawasaning Gusti ingkang akaro jagat sebab wis gedhe banget luput kita marang sepadaring titah ingkang sepisan jeneng kita dadine jejering pendhita nanging ilang gegebangane pendhita kaduk ming nampa pisisum raja brana saka dasa muka iku ateges dosamu anggonmu jejer pendhita nampa pisungsum wujud raja brana ingkang satune pendhita wis ora melik marang kadonyan ingkang angka loro kowe mendem dialem dadi gurune si dasa muka marga jeneng kita mejang aji pancasona. Kuwi padha karo klubu iwak anong kedung. Kuwi minangka pepas donya. Ingkang angka telu Subali. Ing atase jeneng kita nganti Tegel, murwoso marang kadangira si Sugriwa sing durung mesti sak dodhok selehe. Parandene wong perkara Dewi Tara. Kuwi padha wae jeneng sira kesandung gebyaring wentis kuning. Ingkang mengkono laku telung perkara iku ingkang bakal gawe gedhe dosamu sowan ana ngersaning Gusti ingkang hakaro jagat. Mula kang saka iku yektine ingkang bisa ngenthengake saka panandhang perkara telung perkara ya kuwi sing swiji. Kuwi putra ingkang soleh ingkang bisa ndongake para pinisepuh ana ngersaning Gusti ing hakaro jagat. Ingkang angka loro ilmu ingkang piguna tumraping bebrayan agung kuwi uga kang bakal bisa ngentasake saka penandhang. Ingkang angka telu ya kuwi ngamal tumraping sepadaning titah kuwi ingkang bisa ngenthengake saka penandhang. Inggih yen to ngaten pikulun suwawi kula dheraken nyuwunaken pangapunten dhateng pangersaning jagat raya pangwasaning Gusti ingkang akaro jagat kula wal saking penandhang mugi-mugi kula saged minggah wonten swarga langgeng. Ulun sepisan meneh mung bisa andum pamuji donga wis ayo bareng-bareng mongko enggal tak paringi pamuji donga muga-muga katarima apa kang dadi panuwun kita katetangi-tangi sira sira kang paramenggawi kawi leting tiasto kita kataman roro wirangi ismaligi TKT sang Subali ngadep pangidheping marang pangasaning Gusti kang Maha Agung dupi pusaka guwa wijaya dinudut hanjarengi diwaning pati Bathara Yama dipati mesat sukmanira minggah wonten kah kas-
Mursid dan Jati. Tunggu pining pecah Kang Mas, pepunden kula paman. Patuko sampun murid marang kang kasidan sati, lepatipun ingkang putra kula pun anuman paman Subali. Sugriwo kulo aradin rutinen satataning agama suci wandane pepundhen Musi Subali panjenengan wis loyah nayuh titi mangsa Bali Malang asal mulaniro ingkang mengkon ayo bareng meminta marang pangwasaning Gusti. Joko bacutake lakumu, ayo kowe manunggal kabeh para kewan. Mengko tak dakdekke ratuning kewan, Guwarso. Guwarso tutup nonggonmu makojo mandek-mandek Guwarso. Sasi risedeng ireng purnama Guwarso ayo tak kandhi nang swarga langging ya mung aku methuk kowe jalaran duk nalika nang alam padang gedhe lah bola peti marang padaning titah ayo manggon nang swarga langging. Thank you.
Darso mung tekan semene nggonku nguntapake lakumu munggah ana swargan langgeng kabeh para widodari mapak lawan kowe amarga duk nalika ana lampadhang gedhe labuh lapete marang para titah satemah patut yen jeneng sira munggah ana swargan langgeng ingkang mangkono semenoga aku njaluk pamit sawise nguntapake lakumu aku sak ruang bakal pamit bali nang Ayudya Pala ora lali nyuwun pangapura marang panjenengane Ibu Nini Bapak Teguh Biantoro lan Bapak Junedi sagutrah ana ing Pondok Tingal Borobudur yus kabeh ing keluputan muga-muga diagung pangaksama wis bali aku. Pamirsa pamirsa langkung ramen pun dateng Bapak Teguh Bapak Junedi lan Ibu Nini kepareng mekaten ingkang saged kula aturaken lan semanten anggen kula saged babar cariyos bali swarga parandene santi andhap asoring manah kathah lepatanipun kekirangipun nyuwun diagung samudra pangasami ing pengajam pujo panjisuh dateng kula saruwang lan nyuwun iki pandonga wijeng murid widodane ing sambe kala nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.